Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore ya sahabat. Tiga iki ya. Aku harap awe ngerti mari sampean gawe video karo kamera mburi kuwi saking gampangnya ya sedulur mulane sampean kuwi bener belajar iki. Jadi pemane karo kamera mburi kan dadi luas iki pandangane ya. Ki nang ngaring kebon sing CM ya, sing anyar kene-kene iki. Sing anyar tak trukai. Nggih. Jadi gampang lah umpamane gawe video karo karo video karo kamera mburi kuwi gampang bisa merekna, bisa ngeduhna gitu ya sedulur. Ya CM kabeh. Iki nang kebon CM nang ngaring alas kulon ya, alas wetan. Ya wis ya mulane pada belajar ya, mulai siki karo kamera mburi men supayane bisa apik ya pemandangane. Assalamualaikum.